bunga rung kadung kanthi upeng kanthi upeng apa manto bunga-bunga yang kadulu Kendari Kendari apa sudah pangrumumu teko kowe tak timbali kok mau meneng bae ora mengsuli jane karepmu piye opo kan dipati opo mboten bisa yen kok ati niku nembe dipun sedih sapa wong sing ora sedih atine anak lanang pirang-pirang padha mati kali sikap Karmo sing wis ora genah papane lan sing mati ingkang kabayu bangun sapi parang payudan umpam tambuk ora didunungi umpami kula menika perintah dados jalan yen kowe lanang karo ngopo mungkin nanti kula menika kok perintah dados panestri lha iya umpama kowe lanang karo ngopo yang tak gagas miring-miring kok ucapmu ranganku tansah kasar kok bomu sengit ranganku jane iki kalemu iki kan dipanggil kok jalan nanging piye nanging sudah gede kok dimati kita masih kan padha habis yo ora luwih rusuk kok sing ngendi anak mungkin enak kabeh enak kawon lah aku kudu piye tapi kula dados paduka sampun kula pesen ae kula migas lan sering jaluk kula bangsa elak kowe Kukuing om siros dosa penyebaran Putuang sapri koming kunci dosa koran Asis Sangkat ibu kado Terus orang mau asli mana kulit bebas suaraso Pendowo orang nanti Lapangan sekolah boros kedri, pernah meletukan kamu kasar tak diberkati penuh.